usah golek dalang liya, dalange sisike. Ya 20. Wah. Wah, yang 20 yo yo ae ya. Mboten genep malah. Oh genep. 18. 18. Mboten kok. Sedaya niku beres ngeten iki kan nggih ta, Pak? Nggih. Putih perudas bener. Pun lunas. Nggih, gara-gara enggak payang pajeke dereng lunas Pak niki. Pun beres nggih. Nggih, matur suwun sanget Baloran. Nggih, Pak Sek, Mbah nuwun, sampun pun paringi wedal, bilih wonten ingkang lepat nuwun pangapunten. Amin. Ngaten nggih. Nggih. Niki nek Pak Sambong kula kan minggah saged. Saged mawon, Ayo Pak Sambong, gentenan. Ha nggih gentotan. Niku Aja lurae ae. mboten napa-napa. Nggih, nggih, Mbah. Ayo. Mboten napa-napa. Pak Sambong karo Pak Woh munggah. Nggih, langsung munggah. Ugi dalu menika dipun live streaming kalian Malik Ngawi. Mas Malik kalian Mas Desmang. Oh, Mas Desmang. Channel TV Ngawi. Upami mengke nyuwun lingipun para warga Warok Kalong mriki mengke nek kangge hiburan kali teng sawah lho dek ben bersihan nangkap wayang ngoten niku. Mengke niku nggih sae niku mengke streaming nggih sae kalian Mas Malik Ngawi niku. Siap. Nggih nyuwun linge napa ngoten. Nggih, Pak. Mas Sambong kali Bapak kami tuwa sarangan minggah wonten kepanggungan ben bareng aja no ben bareng. Boten napa sing penting dalu menika hiburan Pak Lurah. Nggih, terus. Penting hiburan masyarakat seneng. Intine hibur masyarakat. Monggo Pak Sambong. Matur suwun. Bocange Mbah Sisek pun kenal dangu Pak Lurah. Oh, jane niku riyen kanca. Kanca usur gedang ya Pak Sisek iki. Nggih. Nggih. Badhe nyanyi napa Pak? Oh, nyanyi napa ngantun derek. Nek nyanyi mboten mboten saged wakil sindene. Wakil Waranggono, wakil Waranggono niku gampang santen nggih ngoten niku kados Pak Dole ya, Mbak. Ojo dolanan HP, Mbak, dolan HP sanane sik, ku nek bari bulan lagi HP. Nah, dadi dimatke kaya ibu-ibu kae Waranggono kae. Oh, jan dimatke tenan. Dadine ngono. Dadi ngene iki. Matur suwun Pak Wah berkahipun. Kok kalih Waranggono sinten pun katon derek. Derek kula nedhi Nyidam Sari mawon. Nyidam Sari nggih, Nyidam Sari. Kali Mbak Depi. Nggih, suarane sekeco piyambak. Nggih, Mbak Depi jemeneng Nyidam Sari. Bawane napa mboten Mas Royo? Mboten sampun dalu mawon. Dalu nggih mboten napa nggih. Iki wau wonten kanca kula lare nem-nemen are mriki badhe pinggah liburan mengke badhe niki Mas nggih siap asmane sinten kula nggih kesupen mau Mas nggih. Nyidam Sari engko Mas langsung mawas. Nenanano yo.